Khususan bagi kru penikmat air minum bermineral tinggi dari petugas PCAM-nya. Nggih, mangkenen saking Cowadu udah jangan. Wis tak coba ngempet loro. Wis tak coba jaga tresno. Loro sing tak jalari ora tak baleni. Najan aku ngerti kowe karo liyane. Kowe ono ning posisiku. Apa kowe iso kuat atimu? Rasa kita larani ning sambal tinoku. Kowe ra ngrasa kok malah seloyo.
Jajeng Putri.